Gurung-gurung di Waalaikumsalam iku piye mi? Mbok karo paling wis kangen arek. Wis kangen? Nggih, saderengipun dalem maturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab cuma ngarep tok. Nggih. Kanan kiri ki gono sing jawab. Paling gak krungu mi karipan. Nggih, dijawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Ben selamat sedaya pamong desane. Ben selamat sedaya senimane. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum. Apa? Suaranya ini kudu disesuaikan dengan kostumnya. Kalau kostumnya itu cewek, suaranya itu ya kudune cewek. Aku wis wani dadi lanang ae. Lah apa? Kok gak ngerti jedinge kaya ngono. Iku mang aku. Aku mau ngoyo longgo kesogrok suket. Wis karuan aku ngoyo ngadeg. Kebaca to Bapak Panitia iku. Jane lek gak ono jeding ku dikai plesteran apa ta apa ngono ya gak. Tutup-tutupi gedhek ta apa, Cak? Ayo coba bojomu kok ngoyo lak kesogrok suket sampean. Mek aku gak bengong. Iku mang aku mi. Kok sing kesogrok? Mangkane kon kok meneng ae wong cilik sukete. Suket gedhe kok njarem. Tapi anjene gak oleh yuk. Oleh ngoyo sembarangan apa meneh iki desa kene iki desa keramat. Desa Keramat. Aku dikandani wong kene. Dikandani wong kene ya apa mi? Kate ngoyo mau ngadep ngidul. Lho Mami Oktapun ngadep ngidul. Ngadep ngidul gak oleh. Padha karo nguyuhi segara kidul. Puret wae peno jan. Oh ngono. Terus sampean gak ngadep iku ngalor. Ngalor gak oleh mek duwe wong tua mati ngoyo ngadep ngalor ku ya gak oleh jare wong kene. Gak oleh. Padha karo nguyuhi wong tuane ae dhewe sing wis gak ono. Terus ngadep ngetan. Ngetan iku murupe sengenge iku ya tambah gak oleh kobong wekku. Terus ngadep ngulon. Ngulon iku pancer kiblate awake dhewe gak oleh. Gak oleh. Berhubung aku iku mau kebelek ngoyo, wis langsung aku ngadep ngidul ae. Lho, ya gak oleh sih. Mbak Okta kok jek ngadep ngidul lah, ketokanmu ngidul ndase tak dangakno. Nguyuhi raiku dhewe arek. Lho, sik tami. Sama ini lanang apa wedok? Kandhani sukete dawa-dawa nyoba nguyuh maneh kok kesogrok maneh. Ya ngadeg aku. Lah lek umpamane ngadep ngidul kok diadepno munggah ngene iku lho kok iso. Gak apa-apa, atimbangane kualat wong kene. Mugi pinaringana berkahing Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah katur ingkang sampun rawuh mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Tak dongakno sing duwe utang akeh iki nang cepet lunas. Sing Joko entuk perawan ayu. Amin. Sing perawan itu Joko ganteng nyambut gaene tepak. Amin. Soale zamane saiki iki zamane wong stres. Lah kok iso stres? Zamane wong bingung, zamane wong gendeng mangano ditanggapno Budi Wijaya iki ben ilang strese. Ngerti sebabnya wong stres? Sebabnya apa? Bayaran pancet buuan lho iki lho. Bubuan nih, ora buruan. Buuan. Bubuan. Nggih, Mami. Padatan saben yo ayo diwiwiti bedayan Sekarsari. Monggo, Mas Hamid. Bengak-bengok cocote. Ugi konjuk dulur-dulurku sabu sing bengak-bengok. Tak dongakno gak kenek sariawan cocot.
Nggih Mami, ampun supe ngaturaken sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Sembah nuwun. Ugi bapak-bapak panitia yang Bapak sudah Kepala Desa tasih wonten to mriki? sudah menggalang dana. Sing pundi? Engkang pundi? Oh, apal aku, apal iki kok lho. Oh, nggih matur sembah nuwun. Biyen tak hubungan ambek aku. Hubungan apa Mi? Kanca duduk. Kanca duduk. Kanca sekolah ya duduk. Duduk lah apa? Gendaan. Lah, kendaan tapi dirabi apa ora? Gak dirabi kok iso manak, dipegat maneh aku. Oh, ngono. Kongkon manak ya apa sunate bareng aku are. Oke, matur sembah nuwun kagem channel YouTube-nya Mas-mas yang di depan semua, Mas Dion. Terutama anakku lanang Dion. Nggih. Matur sembah nuwun, sehat selalu, sukses. Mbak Vida Lancar sugeng rezeki. dalu, matur sembah nuwun sowane ugi Mas Yoyo, Pak Yoyo anggota dewan ingkang sampun rawuh. Oh, nggih Mas. Temriki Yoyo, matur nggih. sembah nuwun. Mas Nggih. Sukar, ugi Umi Bali Mojo. Sugeng dalu Umi Bali Mojo nggih. Matur sembah nuwun rawuhipun. Ayo yuk. Sesarengan for Tuna Lighting dan juga DHC THC. Audio untuk Anak-anak penampilan yang perdana akan saya tampilkan Neng Bella dan Neng Kiki Amelia. Weton Lamongan iki gendeng Sekar Sari mula sing nembang sak dadi omongan yuk lembar godhonge karo waton sabar ya momong putra Nek nang Jombang mampir sengon lemah geneng nyake wedine ben gak sambang ora kirim ingon yen ora seneng apa mesine. langsung dikebut yuk informasi dari belakang. Di belakang Neng Kiki Amelia akan saya tampilkan si cantik jelita Neng Dias dan Neng Marsa. Umek kae mek ono anyar. Ngetana bali ngulon tresno tenan digawe guyon Tak rewangi yen duduk sumur kari nyumbere ora melu ngombe. Tak rewangi loyang totoan umur kari senenge gue. lho alah matur sembah nuwun Mbak pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kata Matur barokah sembah nuwun Mbak Fitri. kena gawe mreksakno kandungan Yuk, oh, suwun Mas pelaris Pak, sampean niku apa ngantuk apa piye to, Pak? Lah wong lanang kok sampean celuk yuk iki lho. Heh, mek bengi yuk terus di belakang Neng Marsa akan saya tampilkan Neng Nana Saleho dan Neng Rani Asmara. Iki Lorin. Ibu Haja Ana Rokaya dan Ibu Haja Iki temane santri. santri Santri tapi santri pekok. gak jelas kalau aku tambah
suka tak kilak nyolok mata mula gerinti ombo godhonge durung mesti aku melok riko aja kok keting kaya bojone. Sugeng rawuh katu kula aturaken Umi Kendi sak rombongan Nggih. umpamane. Nggih. Di belakang Neng Nana Saleho akan saya tampilkan pelantun tebang-tebang manis campur sari Neng Ayu Sabdose dan Neng Nyantika. Matur sembah nuwun Bapak saking Damean. Sepina malih matur sembah nuwun katur Mas Yoyo nggih ingkang sampun rawuh. Ripate merok dadi pikiran Mangan bandeng dicampur roti bojong ganteng pancen manas ati bayange goprak loya ojo dipakoni duwe kendaan tandak mas pancen loro ati. Piye? ya apa mau sing gurih bayange goprak Ojo dipakoni. terus Nek duwe bojo tandak pancen loro ati. Ngono ta? Iya. Gak ngono aku. Lah lek sampean Ya enak tambahan di bojo tanda. Ngeterno tok bayaran are. Selanjutnya yuk. di belakang Neng Nyantika akan saya tampilkan masih pelantun tebang-tebang manis campur sari Budi Wijaya, juga seorang muan terkenal di kota Jombang, Neng Anik Kumala, Neng Ika Rempong. Duo penisilin kita tampilkan di sini. Berarti lah antibiotik ini. Ya iki. Situ antibiotik. Lah penisilin kok ada antibiotik toh, Mi? Sandalan ngene kabeh tiru. Mene ayo ngono, Mi. Tiru mbokne Mary iki. Terus sampai geblak apa-apa wis. Palang sepur dilumpati ajur momor dibelani Neng Semarang mampir kos-kosan tak kira sayang siang dekoncoan seneng bojo bojo kemas bojo wis gak katik nerokno Katik, wis katik. kak wis bengi aku greges lari. di belakang Neng Ika Rempong Arek loro aja jen gono akan saya pegel. tampilkan Neng Mariati dan Neng Susanti. Inilah Neng Mariati, Neng Susanti, dia pengereman asli Budi Wijaya. Salambar gadhange cimer watana sabar lomas nganggo aku mikir Bayang gomrangake tinjine, ditinggal nglenake ganti.
rasane penak legi rasane sing wedok batin sing lanang gak Jawa gak kanthi anak lho ijene Di belakang Ning Susanti akan saya tampilkan peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni Suyanto, dan Ning Viku Sukrisna. Sinden usum godek cutun Mbak Ika lo ngodup turi nah, ayu gare godeknya kayak pacul iki tambah nemen sapa Supriyatin sapa iki Napa? Ning Mariati kayak siungnya buta wah meneh kursus meneh kayak godek langsung kemauan Mi. Di belakang Ning Vikum akan saya tampilkan bener masih bener. peranan Budi Wijaya, Ning Rizky Sukasti, Ning Titin. Ning Titin Mustiko waras. Masalahnya wis waras. Iki godeknya rada tepak cuma sisian. Iki godeknya brodoli soalnya menyesal deh. Ngedul tiwas sedan kok ora kumpul Nek nang Jombang kampung isenot lemah gede ake berdiri yen kan sambang mas kirim iso yen ora seneng opo mesti jos. Di belakang Ning Titin akan saya tampilkan Ning Endang Sukendut, Ning Sartini. Pemeran sinetron yang segera Mami Okta tampilkan di sini. Ratapan Ibu Tiri yang pertama, Yang kedua sinetron Kejarlah Daku Kau Kutabuk. Kejarlah Daku Kau Kutabuk itu piye to? Ora-ora diarani lowo ngabece dibelani rasane tempe kaya kentang dibungkus rawon kaya ngene rasane wong ora duwe kaya wayang digawe lakon iki gak enak parfum minyak telon cap kapak ayu-ayu gak parfum minyak telon. Selanjutnya senior-senior saking Budi Wijaya kalau tambah lagi kita mriki nggih Ibu Yayu saking Lamongan, disusul Ibu Mary Ibu Mary, saking Mojokerto, Ibu Irma Arifin, saking Jombang. Ya, yuk ya.
kali salto. Bersama DJ Oka. This is Lutu Budi Wijaya Jombang featuring Fortuna Lighting Support by EHD Audio Campur Sari Del Lewung and Gus Tatiaksen.
Mbak Inge dan juga warga Sumber Laka. yang sudah menyaksikan pagelaran akbar, jangan beranjak dulu. Setelah ini Anda akan saksikan sebuah pementasan lawak Kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Kendur. yuk Nggih, Mami. matur sembah nuwun ugi kunjuk katur sedaya sederek kru ingkang sampun meliput dalu menika. Nggih. Ayo pamitan yuk. Ana wong Jawa unen-unen jroning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali jek bejo sing eling. Among rasa yu among waktu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merinti di malam hari Lan kula ning Inge. ngaturaken matur sembah nuwun dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. nuwun kula nuwun.